kasih Ibu Pras, terima kasih. Terima kasih Bu. Ayo. Iki satu PR arep dipirangane ora. Manut nek aku iki. Ana tadi fragmen Mas Gading dos pundi, wekdalipun dos pundi, derek Mas Dalang mawon. Iki enten fragmen niki nggih wonten sik request Lintang Asmara. Lah. Lintang Asmara wae dianu. Gini fragmen iki soalnya kurang luwih wektune 3 jam ya saya. Niku mawon nggih diganti Lintang Asmara duet mawon. Lintang Asmara. Nih notasi wah aku ora apal ya. Niku Lintang Asmara duete Mbak Lintang kalih Mas Gading Mas Gading. Mas Kiswan. Non. Mas Gading. Wah, nggih. Sip. Saged nggih? Bisa. Monggo Ayo Mbak Lintang sini. Ya. Lintang Asmara. Dicoba dulu cari ralnya. catatan. Golek catatan. Ralnya coba dulu Mas Gading. Wong ayu. Saya lagi searching ya, Mbak. Rale nganggo apa ya Mbak iringane? Oh nganggo Pak De ae. Piye? Ojo Pak De to, Tang. Dadi ngene lho, Si jenengan Om. biasane rebab, pakai rebab bisa enggak? Iso. Ci. Pira? Loro ci. Nah, jenengan tuntun rebabe. Oh, iso nuntun ki sik weruh. Keduren iki mergane dhuwur banget diwakili Mas Kiswan sing ral. Oh iya, engko relay karo Mas Realnya Gading. sama Mas Gading. Cakepane Kowe piye? ral kene ril, kono ral. Wong ayu. Wong ayu tresnaku kinarya Wes gak sundul ki. Sundul yati meneh. Tenan. susajro ning atiku. Kamburi jo teles. Wong bagus antap narasa timu. Hadap sini aja. Tresnoku Madep aku sik ral aku kok. Sinis saya terusan kae. Sikes terus sinis. Sinis sik ngeral aku sik oleh kono. Ayo men. Rezekine dhewe-dhewe. Wis cetha dihujat iki kok aku. Yuk monggo kanca-kanca pamenang. Monggo. Wah, ya matur sembah nuwun. Nggih, kami sang matur sembah nuwun. Wah, nggo bengok-bengok sirahe mak tleng. Dhuwur banget tak ya. Nggih. Nggih. Niku Nggih. minangkani niki wau pengganti fragmen ya Mbak Tatin Mas Nggih. Kiswan. Nggih, Ah, Prahmen pengganti, Branti. Prahmene Mas Gading karo Mbak Lintang. Kono sing ikut ya. Penonton. Piye? Arep tetep Gimana? di fragmen nggih. Mau gimana saya juga manut. Pokoknya Mas Gading nika waktunya pripun? Jan, niki Nek sampun- niki pun niki nggih pun. Nek- Sampun jam 1. Kripik gedang, kripik susu telo. kripik Nggih, wae pun jam iki. 1 ini. Lah ya. Mengke sing dereng dipinangani saged dipinangani teng Goro. Goro-goro. Niki Mbak pilih mengke sing dereng dipun pinangani wonten Nggih. goro-goro. terus Menika kelakon rin. Sampun rumiyin. Nggih ngaturaken sembah nuwun ingkang kathah sedaya warga Pilangrejo, Pak Lurah, sedaya perangkat desa terima kasih. Matur sembah nuwun. Kathah Bapak. lepate nyuwun agung ing pangaksama. Nggih, Mbak pilih sanes kedal saged pinanggih malih Mas Gading. Nggih. Mas Gading sama Pak Wenang juga sukses sampai Semangat, Pak nanti. Wenang. Nggih. Saya selalu sukses selalu. Banyak-banyak le do sinau do Nggih. latihan ya. Siap. Sesuk nek ra anu ngundang Pak E ngambak. Dibilangin Pak Guru harus nurut ya. Iya. Pun monggo Mas Gading Nggih, dipun matur lanjut. sembah nuwun, Om Sukses. Kiswan. Matur sembah nuwun, Mbak Elisa. Paripurnanipun nggih. Mbak Tatin, Didik Lintang terima kasih. Iya. Ya iya, heeh. Nggih, matur nuwun. Iya. Heeh ya, wis iki engko ana pamundutan sing kurang ku ya dipinangani ning gara-gara meneh ya nok ya. Iya, Mak. Sawetore sang patih Hanata prajurit Paris nyawijiku polong
malaikat pindha alun samudra rop katiuping marutawan lawan kuntur ketuk wosawe gosiar sobuda
saged biaring Tadhit sakeplasing Pandulu. Raden Bratasena wis prapta tepining Wonomarta, ngadeg jejeg adenger-denger candrane nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu arane wujudan manggon Sinukarta rinengga-rengga sinungging cinawi-cawi wauta. Kadengardaning karsa satemah tuwuh rodaning driya pinutu peputaning tekad. Sigra cancut tali wanda cancut arane cincing tali wanda cecawetan. Angusapunang kuku Pancanaka ning setake sabuke. Gya jumangkah ambabat Wonomarta. Andunggar sela ageng-ageng rusak gumpul amukah gawa candrane nganti bisa bubrake saisining wana.
Manjur lagu ning angin kukurang graning gunung kura-kur nito kiri-kiri wah aku dadi gumun jroning aku babat Wonomarto iki kayon-kayon padha rubuh kewan-kewan saisi ning wana uga padha mlayu merga wedi yen kebrukan wit utawa ketiban watu wah lha kok iki ana munyuk gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu wah kethek yen pancen kowe bisa tata jalma lan duwe jeneng wah kowe sapa aduh Raden keparenging dewa nadyan kula wujuding wanara nanging kula saged tata jalma dinami kula pun Senggana Raden wah kowe Senggana aku Bratasena Senggana kowe kok malah klekaran ana kene monggo kewan-kewan padha mlayu kabeh Raden. Mugi kauningan nadyan wujud kula wanara nanging kula anggadhahi cacat boten saged mlampah. Kula lumpuh Raden. Wah, kowe lumpuh inggih. Pramila kula ikhlas menawi kerubuhan kayon. Kowe ikhlas nanging aku sing kedosan. Mergo aku sing babati alas iki. Wah, tegese aku sing wis dalari patimu. Mula aja nganti kedadean. Kowe saiki lunga wae. Lunga saka papan kene aja nganti kasempyok. Duh Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Wong nyatanipun kula lumpuh kados ngaten Raden. Yen pancen ngono. Wah, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan nggon empuk. Pamrih supaya aja nganti lara awakmu. Waduh. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula. Yen mekaten monggo, monggo kula aturi nguncalaken monggo Raden. Sak lengen gedene. Wah, bote ora umum. Lho, wonten menapa to Raden? Wonten menapa? Kaya aja pamer karo Bratasena. Ing atase muncul sak lengen wae. Tak junjung aku ora kuat. Wah, mongko wit sak prangkul. Rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah. Kula aja pasang walat Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat niku. Wah, aja pamer. Kowe ora usah pamer.
Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe? Wah, aku ya duwe sedulur, wujude ya kethek putih. Jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman. Mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih amuk. Lah dalah adikku dhewe, adikku Bratasena. Dewa Bathara yang rumo dewaku haladalah bareng pun kakang rangkul marang si Adi aku malah banjur tok kipatke aku tok jotos. Wah, salah kowe ngaku aku yen aku iki jare adimu. Lho, pancen sliramu kuwi adiku mergo sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman. Yo jenenge Anoman. Kaya kethek putih ning jenenge Senggana. Lho gitu iki. Senggana ki ya Anoman, Anoman ki ya Senggana. Kuwi jenengku kabeh mergo jenengku ki akeh. Anoman, Senggana, Rama, Dayapati, Maruti Anjani Putra. Kuwi jenengku ana akeh. Kowe iki adikku ya, Di. Kowe iki adikku, kowe sedulurku nunggal bayu, Di. Wah, aku durung percaya. Pancene kowe munyuk putih. Nanging yen Anoman ki wujude gagah gedhe kaya aku iki. Wah, ora cilik kaya kowe. Munyuk mung sak lengen gedene. Oh, kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to? Wah, nek pancen kowe iso wujud Anoman sing gedhe. Aku lagi percaya. Oh, ngono ya. Ya, yen ngono sawangan iki Kyai Bratasena. Bratasena sawangen Anoman saiki wis gedhe. Wah, jebul iso gedhe tenan. Ya, mergo gedhe karo cilik kuwi manut kebutuhan. Nek biasa wae ya aku cilik. Nek wis muni kurda ya terus gedhe ngene iki. Piye? Piye Bratasena? Wah, yo aku wis percaya nek kowe Anoman. Wah, bali wujudmu mau. Yai, wis percaya to nek aku iki Anoman ya kakangmu. Ya wis. Aku percaya. Wah, kaki, saiki kowe lunga. Lho. Lah kok kon lunga kepiye? Lagi wae ketemu kok kon lunga. Wah, mergo aku lagi ana pakaryan. Babati alas iki. Di. Pancen aku sengaja ngadang ana kene iki. Mergo aku ngeman marang si Adi. Aja mbok bacutke ya, Di, aja mbok bacutke. Mergo alas iki gawat kaliwat angker. Wingit kepati aja mbok bacutke nganggonmu bakal mbabat alas iki ya, Nggir. Adikku. Wah. Perkara bungah susah tak sandange dhewe.
Kowe iso minggir kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babatani dhewe alas iki. Wah, iya. Bratasena yen duwe tekad kaya Gunung Waja ya. Ning nadyan kepiye wae, kowe sedulurku nunggal bayu, mula nek ana bot kerepotane, Anoman kudu ngewangi, tak ewangi ya, Di. Kadesaya Indriaksa Sara Maruta Bawana Margana Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah. Lah kok dadi negara mertane iki geger kaya ngene. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh kabeh. Iya Kinopati, menika malah kathah para wadya ingkang sami kerubuhan beteng. Menika kados pundi? Kados pundi menika Kinopati? Wangune iki ana titah ingkang salah gawe. Wani mlebu ana alas kene sing sejatine beteng-beteng padha rubuh kuwi dikira wit, baluwerti kuwi mbok menawa dikira wujude watu. Merga iki pancen negara kajiman. Cetha menungsa sing salah gawe. Wadya kajiman kabeh wae. Mara kagel Prapakono menungso salah gawe iki kisaken jauh. Regi ana pati.
ana dongeng tentrek si panunggal paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkul sama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan walah dalah gawe rusak papan dunungku tak kira yen menungso jebulmu wujude kethek budaya yen pancen kowe munyu bisa omong lan duwe jeneng kowe sapa takon marang aku Anoman ya senggono bali takon kowe sapa wah iso omong tenan jebul jenengmu Anoman ya aku Tumenggung Sapu Lebu munyu Anoman kowe sing wis tetha gawe rusak papan dunung kowe manuta tak bondo tak aturke ratu Gustiku sing gawe rusak iktine dudu aku nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta wah tenan ngertine papan iki dikira alas ngerti yo yen sejatine iki negara kajiman ya iki negara mertani mbuh ora idep bagune iki alas bakal dienggo bakal dibabati kanggo yasa negara munyuk elek manuta tak bondo tak rica-rica yen pancen iso bandanen budya tak sembadani munyuk elek kakehan wus tiban tangan pecah siramu ngoleno Prabu ngampus Tumenggung Sapu Lebu
jajamu. Mati. Waduh, mati ya. Jebol jajamu. Mati. Listrik tatak. Wah. Hujan. Jebol jajamu. As. Balik lagi. Waduh, bosok bunyuk. Ada. Ya. Wah. Wah. Kakangku, aku mau wis kondo, ora usah melu-melu. Nang opo kowe melu tumandang?
malah mung isroe. Ya nanging si Adi kuwi adikku sing kudu tak ewangi kowe. Ora butuh diwangi. Wah, tandane dhewe. Lah dalah. Kok ngono to? Ujubku iki niate ngenteng-entengi gaweanmu. Aku wong tuwa wis gelem nyoroh-nyorohke gawean. Ngono wae ya ora trima. Ya wis. Pun Kakang trima sele ora melu-melu. Ya mung tak sesuwun muga si Adi tansah jinangkung dening Hyang Agung lan lebda ing karya ya diadiku Bratasena. Bujleng iblis lanat do jek-jekan. Oh, bres. Wah, iki menungso sing salah gawe. Wani gawe rusak negara gue. Wong gagah kowe sapa? Wah, aku Bratasena. Kowe sapa? Aku Patih Sapu Jagat. Bratasena. Kowe wis wani gawe rusak negara kowe. Manut tak bondo, tak krincung sikilmu. Wah, maju tak tupak celatigamu. Ayo, ojo minggat Bratasena. Wah! Wah!
Wah. Ah. Ah. Oh. Wah. Wah. Mati ya. Bunuh. Ah. Oh. Oh. Oh, ah, mati. Ah. Oh. Ah. Wala. Ah. Wah. Wala. Wah. Ah, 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 ah. Ah. Wala. Oh, adalah. Mulane kok wani gawe rusak papan dunungku. Oh, jebul ora iso disangga enteng Bratasena. Ning aja girang-girang gemuyu Bratasena. Tibane ajaji tampanana, Jala Sutra tampar rencana Bratasena. Wah. Ah. Ah. Aku kena dayane apa? Wah, aku tulungono. Aku ora iso mubah, ora iso musik. Wah, aku ora iso glawat. Wah, kundi babuku. Punta kakangku Permadi kembar. Wah, aku susulan, aku tulungono. Ah, kena daya ajajiku. Ora iso. Obah kowe mung iso ning kene tekan mati wong iki ning tengah alas. Ayo. Sambato sak seru-serumu. Sambato. Kage sambato. Wah, aku tulungono ora ana sing arep nulungi. Ora ana sing krungu tak kandhani. Ayo kowe sambato kowe Bratasena basa ning tengah alas kowe. Ah.
saya dalu ras api ora sorot lintang ganggu wajak titi sonya watya atri lumrang gandaning pos ito karenggiwan putyandiro sang dicoro brengeng liru swaraning madu pronto manungsung sarining kembang bocah pacang ing angin sira ping sawang arko gumantosing dalu jering ratri jero wonten ingkang kacarita namung sang Hyang Pedangapati ingkang jumel saking Brangwetan nadan ingkang migarsa gunung-gunung Parandini bisa merbawani jagat raya dewi tatas ingkang wonten dewasane nang nawa kawusa wancir wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumak mendha tete kalaba sumawer cita anggara rakata Buddha Maesara Spati mintuna eka twitri catur panca cacapto astana dasa gara-gara ing jahating pakliran sakti menghormati mijilira parapat punakawan Kilurah Semar Garing Petrus Maulana Bagong ingkang sami gojekan madyaning ngara romba alon arire
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.